teko balik oh Kakang Semar opo Kakang Semar mugian dadosno ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing kayiwangan estunipun menapa ing kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panudi anggendika Kakang Semar mastuti menapa mboten dawuhipun dewa aku wis pasrah bongkokan yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sediyane anakku Bagong aku nadyan kudu totoh nyawa tak pasrahke marang kowe Bathara Guru Kakang Ismaya mboten kula mboten badhe mentala merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh mila sasampunipun rawuh wonten ing kayiwangan kula mboten badhe tumindaking mboten sak mestinipun Kakang malah sak mangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat sakmangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh tetep dados sesembahanipun Manikmaya kowe iki piye to dewa kok mencla-mencle maune aku arep tok cemplungke kawah aku wis gelem aku wis manut bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka mila sampun Kakang mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing kayiwangan menika badhe kula sugata dedharaning kayiwangan Kakang Semar Semarekoten prayetno samuriris eko balik ong titiyoni gondoyoni trisunyo purnomo sasi gilar-gilaran yang tengalatkan milang lintang bimo sekti kweki ora-ora kleru to guru mboten Kakang menika sampun kula cawisaken dedaharan kinarya nyugata rawipun Kakang Semar menapa dene Nala Garing lan Petruk monggo kula aturi ngrahapi kanthi merdikaning penggalih sampun ngantos wonten raosa nggarunggi Indra wonten timbalan dedaharan katur Kakang Ismaya ya wong atuwa kita aturna marang ngersaning Kakang Ismaya niki ngestaken dawuh kulun Semare koten prayetno smuriris ing lelamisan men supaya atiku lega atiku seneng tumuli kowe etok-etok nyugata marang Semar wah lah kok tenan iki eneng woh-wohan belum bertangga jiwa jambu dipa nirmala guru aku ngaturake panuwun Kakang Semar monggo kalian Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdikaning penggalih monggo samun wigih ringo-ringo ayo Pak iki ya wis keroncongan wetengku ayo Pak Gedi maam diparing karo Bathara Guru kok kowe ora dahar apa piye Manikmaya mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil gunjang ganjing langit kelap-lapatun lir kencang ing risang mawe gandrung datan graita Kelurahan Semar Badranaya nalika semanten sigran dahar
jambu dipunirmala Palemertangga Jiwa parandiri dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem daru beksi wisa racun ing ngene niwasi dupi andahar Palemertangga Jiwa jambu dipunirmala semerpet kang panon dawah plak kapidoro Dula Semanala garing duwin petruk nalika semanten datane nget Purwadusina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Kencang waru dayang bak bak pong bu bolong kali cerdik sobat singgawi. Tak atas mengkata lampani pun adi guru api api menikah ngerengko kakang Semar nanging nyawe saken dedaran yang sambut cinarem daru beksi wiso racun bono kawan sami belasa atas mengkata menikah atas pun didiwa. Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Pitruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandaning panakawan katelune papanon ing pinggiring kawah Candra Dimuka sawise iki mengkulun pribadi ingkang bakal nglundungake kuandaning panakawan katelune marang kawah Candra Dimuka Indra. Sudarsono wis dangung kenira lapar Kakang Rada punapa iki menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang ala iki dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun sajaipun mekaten Kakang Arjuna padha kanthi harjo sak prapto kita Janaka lan mulo sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrabanding kang mungsu Janaka kok nggawa gong dhewe iki arepe piye? Arjuna meneng ademu. Padha kanthi harjo sak prapta kita. Niring sambi kula. Tansah pinayungan ing kawidadan pikulan. Kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Nyaya Arjuna ilun tompo pangestu lun tampanono menawi mboten kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani bukulun
Iya ya Arjuna. Wigatine apa kita sowan ing sepisen menawi pukulun selo. Mbincang menika Madukara badhe gendurenen. Edian. Nek jenenge Madukara kok ming gendurenen kok ngulemi dewa iki lho. Pukulun opo Janaka kula kecalan memanik ing ati memanun ing ati. Iya kita kelangan apa STNK langgenah Kakang Rudo menika kados timbali terus sampun Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanun ing ati kula inggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih inggih menika punakawan kula piyambak inggih menika pun garing. Ing ngungko tiga inggih menika pun Petruk. Pukulun miturut layang kabar harian Merapi. Semar Petruk lan garing dipun boyong wonten ing kayiwangan menapa kasinggihan mekaten Pukulun. Iya wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan garing. Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kabuyung wonten ing kayiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten Pukulun. Bakal lun cemplungake ana ing kawah candra dimuka Janaka. Lha to lho. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing pindhu. Pundi Pukulun? Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita ajak bali marang jagat mekater. Nala Garing uga bakal kita ajak bali. Inggih Pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk ngibarati kados dene banteng ketatet. Ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe kelas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng. Rakuat le ngampet ta. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Rakuat le ngampet. Nggih mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing kahyangan Pukulun. Bumi kuncang kanjeng langit kalap katon ler kincanging ngares risang mawe gandrung sabaran katulu pukir moyak mayek saking dias baliwur ing Arjuna wonten jauh Pukulun. Wah, lali dek. Wonten pengendikan ingkang adhew. Yen ngono kita bakal wani kelawan kadiwaten. Yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jati Murti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi?
medenting nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ajar iki. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggep aku padha permen apa piye? Arjuna wonten dhewul. Yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cocok dilake ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Dene kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrang. Monggo kula aturi namaaken pukulun mati dening ulun kita Arjuna. Apa ta iki jarake? Wah, Janaka kok joget kaya dursasana anggepe. Janaka kita malah nguncalake suku semunanteng lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cestri sulun jeblug dodho kita Janaka. Dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah di guru yo ngerti drei. Kula aturi namaaken pukulun menawi paduka pukulun mboten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya. Aduh Kakang Rada mlajar Kakang. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dhuwure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora usah cerewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, lak ajar kowe ora. Pukulun redha. Apa? Apa Janaka? Pukulun kanika putra. Iya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kala menjingmu. Anu sing goleki bapak e. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petruk pancen dibonto dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora, pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng mundhesane iki dadi dekoke. Nang pinggiring candra di muka aduh aduh narata belani narata selamat ke kake selamat no uculono bandane bakok ke waduh orang yang kono. Oh iya iya dombatang nang kene. Semar ya tuwean. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Yen mau sore lah aku ndelok Gareng dan nggih. Tak tambani Pak, tak suwun ki ngersaning sing gawe urip bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Mergo ketangan dari Pak apa terus bapak tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge durung dadi mir. Nais dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar, sadar. Wah. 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 Ndara, kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Inya di bodo-bodo-bodo. Pripun, Ndara? Iya di bodo-bodo-bodo. Bodo-bodo ini kok tua banget ya, Rek?
nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kangkang Semar. Aja kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Niteh napa? Senja utama. Dara opo? Petro nun. Mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulih terus aku. Mulih opo? Wong arep disene arep mulih. Eh, setan iki. Eh, wah, diapure Bagong lho ya. Gleneng laku mer. Wah, kowe kudu kudu sembah karo aku. Gagang Semar. Gagang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto Simping. Broto Naya. Eh. Badra Naya. Broto Naya, Broto Naya. Kleru ya. Lah piye? Pancen tak sengaja kaken. Pancen wis dadi niatku. Nggon kulung bakal gawe wiranging Bedhara Guru. Eh, lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Koe. Koe. Ndara karo Semar kok tutuk-tutukan. Gagang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah damper ke Prabun Selo Kondo Waru Binangun. Eh, nek ana aku ora bakal kualat. Dadi yo kualat mburimu kuwi. Men sirahe dinggo sikil. Arep bali terang. Ngoko. Kok dilongkas bubar kok bola-bali ora. Eh, ayo lah. Kula konjuk pukulun Nyaya Kresna Luntama. Kula ngaturaken bekti kula konjuk pukulun. Iya ya, Arjuna Luntama. Guru akeku aku ngaturake bekti. Iya ya, Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangeten gedhoamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Gone ulun lenggah ning kayuwangan teko saiki ulun minglar saka ing kayuwangan sira wis prapte kono ing jagat Janaka ora pantes sira dadi lelaranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ning kayuwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Lampaning magepokan kan kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ning kayuwangan nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun Janaka ngembari marang panguwasa ulun ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing kayuwangan ninggal Suralaya lah kok Janaka wis lungguh ning kene Kresna iki lelakon kepiye weh lah dalah Arjuna Rabu tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula kok sik aja kesusu
mengko ndak marak kowe kewirangan. Munggah neng kayangan ya munggah. Neng karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Kancane to Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggal amargi mboten sampun kang kedina mancine aku weruh mulai Bagong anyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndak semua Gus kok dus njen njaluk ngampura pinter kening aku ra patek okrungu mungkin enten apa-apa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya kakang kakang ngangling dermo jeng nganti kuatur kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora ayo mungso ora tatanan modho rupa karo Janaka kose sabar diseleke rasane sik aja kesusu sabar ngarepe dhewe Kakang Semar kula iki sapa iki Kakang kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku kudus para kudorar ngopo dugangane tenang lungguh tenang ayo lungguh wah bodoh wis Petruk wis kuwi rasah ndagel mundur. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Ha, anjen kula sengaja. Iki sapa Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku rumangsa durung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka. Mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampean aja ngerti Mang Totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Prun dulu. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Kok kudara suarane gedhe kok bar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku di, adikku, kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampan ana ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho
Sapa sing ngabari, Mir? Eh, ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Nyatran sembah mabuk iki ya? Iya, tak kok. Janjane eneng apa? Masalahe mung sepele. Kula kepengin jambu Diponirmala plemper tangga jiwa kanggo bangun dusun. Iya, terus Bathara Guru malah gawa Semar kali gareng karep Petra ajeng dihukum teng kawah candra di muka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi semper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lho pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe jebok kowe salina. Mbok lho tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu kowe ngono. Alah. Wis sampeyan wis sembodra aturan Sri Kandi. Ya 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 ora. Nggreng ngadeg kok terus nyemelangi e. Bagong Salina. Mir, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki si Tommy togok. Oh, togok. Hah? Aku ora iso le carane Salin ki piye aku ya radong. Lah pripun kok ya radong? Ha kuwi ora usah omong kowe manungsa jijik ora usah omong. Mulai ya terus ya engko sik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lah ora iso malih. Edan. Ya kene kene kene. Tak sedane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi guncang ganjing. Kok piye to malah suluk? Lir kinsang ing risang mawe gandrung. Ing. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwahar kudara kula nyun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Oh, ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa ta wigatine dening kita sowan mongko mangarsa meneng ngarsaning mami. Mula gage matur marang panjenenging wang. Ora bagonge kenjingan sapa ta Pak kok. Ndara Kresna wis nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulan kepareng lambabar dateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngopo? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah weruh pewujudan-pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstral? Minggir tak bantinge. Kusi kae kusi aja tok banting ku nek banting ku walat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngopo kok dadak mbok sembah-sembah Perkudara? Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luweh. Yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karangpradesan iki kanthi syarat plemper tangga jiwa lan jambu Diponirmala. Nalke anakku asuh. Waduh. Modiar kene ora njaluk ngapura uangmu iso slip lho, Bang. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Sapa ta iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Mbok Lun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Terus teng sekolahan. Mangke wangsule setengah papat. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Thank you.
Sampo Nirmolo Pelem Pertongo Jiwo Paringno Bagong Inggih Kulun Kita nyuwono pangapura kelawan kadang kita ismoyo Lalu jombok baleni pakarti kita Yaktian nunganti ulun periso Ojo takon duso Ulun lebur karena lindran kadiwatan kita Ulun sotake dadi titah sewantah Aduh pukulun nyuwun pangapunten pukulun Belum bertonggo jiwa jambu diponir molo yang kita karepake bakal ulun sediani mau pukulun sang yang batara menang pun paring jawa kedamaringi telung bager teneh entek jaluk kok telung bager ulun paring haki lawan jeneng kita bagung lan bangunan wawangunan lahir batin oleh karang pradisan muga-muga mujudake kawula ingkang ayom ayem tentrem nir ing sambikala bagung